Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah neng mburine Bagong iki kowe mau tak dhawuhi supaya nyekel Bagong, lah kok malah kowe neng mburine Bagong? Nyuwun pamunten, boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra. Edan tenan. Yama dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho kula jabut untu kulina. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal klirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki, wonten dawuh. Sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Undurna Nyai Kresna. Nggih, ngestaken dawuh. Lah edan tenan iki. Iki lelakon apa ora kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya jaga Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndas tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumo ping rasa jati tan kawusa manjing gopit sanggar sangarup kena gantung kecapun nalika semanten para putra Pandhawa kadhiraken sanggaring para Ponokawan medal saking jabaning rangkah padukan ingkang kadempel. Kacarian putra lamun kawekasan nyeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinda Gong non sing bibiti perkara iki mau kowe nggih pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungutku iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan
Sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tanding ngono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning aku tak sik rembugan karo Mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Yo, Ndara Kanca nggih. Yo, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Yo, sing ati-ati yo, Gong. Nggih. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang Bagong non kok malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Lho. Dodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu sinuwun Darawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Darawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong iki anake Semar. Semar iki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sirah kok mung dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Ora iso malah isen.
Ngapa kowe kaget? Hah? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garukaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki lho wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ayo ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho, kok menungso kok ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja ya samapta. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo Mak Cilik. Nek kakekne Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati jugarake kakekne Semar. Monggo ming nampa dawuh pangendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakekne Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakekne Semar kuwi bangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Kamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasaning Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakekne Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pukulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu karo Ndugumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki.
pangapunten bareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pikulun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggira Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarané mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah iki mergane patemu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, girilusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontul-kontul tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena. Sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mari sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Ah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ya Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Lho. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku tadi siji. Nyolak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ki. Apa tau? Balik ki. Ora tau balik ki aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakake karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ki. Alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene Bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iku isine-isine kowe ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methuke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbondo kula, ora iso ngrangket kula sing unek-uneki Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong. Nun, Koko Prabu aku sing methuke. Koko Prabu adu arep karo aku ora bakal mentolo karo aku. Nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, wis ben tak lakonane. Nek dipecate dadi senopati, aku melu Kakang Semar. Waduh, nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet mung diwangi meneh. Oh, tak pethuke kok ora Ndarawati. Ning kowe yo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo.
neng kono. Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong. Lah kok malah kowe nang mburine Bagong? Nyuwun pamunten, boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kalian Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Ponokawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipatira. Edan tenan. Yama Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho, kula jabut untuk kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal lirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawi kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Ponokawan Bagong. Setyaki, Wonten dawuh. sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, wis tak kendhau. Setyaki. Kowe iki piye? Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sampeyan dhewe. Gundul. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Mriki ngestaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lelakon apa ora kaya ngene iki? Mundur boten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur boten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikecake ndasku. Mergane wis kresnane wis lunga aku isih acting. Ha wis cilaka iki. Wo, lah edan tenan. Truk. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngapa? Wo, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane. Lah kae. Kae lho ketemu karo wong. Umpak Pijawa nggawa stop map. Iki Umar Bakri, udu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Lho ndi? Wo, Betari Durga ngono, Agong. Wah, iki mesti Setran gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora nggono magawe gelari rawang wah sawe takon karo aku Senopati Ndorowati Raden Setyaki kowe sapa abdi Dandang Mangure ya Setran Gondolo Mayit aku tumenggung Panigas Jonggo dasar para nyata ya Nti Semar kon jugarake ngene bakal bangun kayangan iso jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan watune iso nyempal bau kiwa ning Setyaki piye nyempal bau kiwa ning Setyaki wani harau sing tawedeni apa ora mingkas arep tebak dadamune marganing patimu Singalena Prapteng Ralis Panigas Jonggo Aja mayu.
kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Abdi ning Betari Durga. Ayo, bumi angus karang kadempel. Tugelen-gelune Gatotkaca klakon mati dening kowe. Wah. Ah! Iya. Ah! Wek. Ah! Oh, malah ngisor. Sawa Antarja sapa? Abdi ning Betari Durga. Kalonjaya yo bali ora sawadya balam. Ora bali babati gawan wah mati. Ah! Hai! Hai! Wah! Wah! Waduh! Komeng gelis Kang. Tak candak tak bleseki ning lemah mudar. Tak pendem sisan. Ape. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala dandang mangure. Sing paino ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Panikas Jangga. Nggih, Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho, dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki? Nggih. Jebul pinanggihipun nadyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Diwane panggoda pangrencanana nang nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbah. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak ming cilik ning kok antepe dilatih kok ngene iki olahraga saben dina kowe ming madang wae sembuyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang ramadang semabut semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora mati kula Mbah sumbang suanu prap sapa jenengmu? Iya. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye? Mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Heeh. Nyamber iki wonengen. Kula dicandak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor
ning sidane diuncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur kana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga kuliah. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen lewat aku kelingan dubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbak. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel to, Mbak. Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amo Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa, Mbak? Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele. Kebablasan. Tele. Kelakon tele. Ate. Kebablasan. Minggir, Mbak. Kula serang kepengen perang lho, Mbak. Iya, wis maju kana. Ya ampun, Mbak iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora ngrek. Pero siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa ora tatanan. Sentyaki Gatotkaca Antasena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku lho. Wong kaya dikek urip candha tak sebul dadi apa kandamu Asik tenane gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Gek. Heli gek.
aja mati tanpa aran. Sapa Mas? Nama Setyaki wis apa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe, Mas. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Piye mundur? Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Sama Mas. Gatut kaca. Aja guyu. Oke aku nek guyu kok aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatut kaca. Gatut kaca. Iya. Ya ampun gantenge ora jamat-jamat ya ampun. Raden lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mung suwe kowe terus. Ora lumrah ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah ya ampun kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang. Kaya tak ciwi-ciwi tak. Gemes banget aku ya. Gang. Ya ampun salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Dan leader tekan kene. Heeh. Amaku. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh irungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya, ajar ya. Arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun durung gedhok kupinge kok. Senengane bali ora? Bali ora? Ya ampun kowe iki bali ora?
Aja lho. Bocah wong tuwa. Kok wis peteng. Apa Reng? Aku darani cah cilik. Adreng. Bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. Aku ya kebangetan kowe itu kropo. Ayo ben. Oh, dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Wong, Mbak. Ya ampun wong, heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono ae Joko ya ampun, ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Bagong, heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo kowe ya. Ya genepi nang kono ya. Genepi piye ya genepi nang kono ora. Ra senengane ra. Kodar kowe. Wong kaya ngono kok dingurip. Tok apake, Gong? Cekel-cekele cekel tatapke watu. Terus. Ya. Ki kaya ngene. Ya. Pingsut. Ya. Menang aku. Kok kaya nggon story HP, cah cilik do blesek-blesekan rai. Modar iki wisane, Ndra. Wong kok ngene kok dingurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo penditane. Ya ampun, ya ampun. Sugine. Aming cukup semene nggonmu dadi prajurit Sugine wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni Sugine wis mati ngono wae ya. Ku ndak bingungke aku Semar bangun kayangan kok Sugine kudu metu. Wis kowe mati wae Sugine ra sawerna. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Durga wonten maring adawuh Kresna Janaka mboya keduga gawe jugaring Semar nggone mbangun kayangan ingkang tan wurunga bakal ngembari marang panguwasa ulun kawon muninggi lajeng marangipun nadyan wadya balamu bubar mawu tanpa isa kinungkup wektu dina iki parenta marang para dubriksa para yaksa para berkasaan jim setan supaya kanthi laku alus aja kasat mripat gawe geger karang kadempel yen perlu putra-putra Pandhawa kae susupana jiwane
supaya padha regejekan dhewe kanthi kaya mengkono Karang Kadempel bakal geger yen wis geger Semar ora bakal kelakon bangun kayangan Bathari Raden Setyaki tebih saking sangganing para putra Pandhawa. Nalika semanten angen-amenan penggalih satemah nglangut penyawanging Harya Setyaki nyumurupi wadyabala saking Dandang Mangure sami bubar. Datan saged kinukup adrih kelawan kridaning sangya para putra Pandhawa. Nalika semanten datan mangertos lampahing alus balaning Bathari Durga jim setan priprayangan ingkang sami ngramiyang sakinggiling Karang Kadempel siga angslup ana angganing Raden Setyaki dadi mbranang pasuryaning nenggih Raden Setyaki nalika semanten datan mubah datan musik dupa sinusupan jiwaning iblis wadya balaning sampan ya Bathari Durga nalika semanten saya suwe katingal abrit netraning Raden Setyaki nggero kaya yaksa balik nalika semanten siga nrajang wadyabala Karang Kadempel Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan Karang Kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang supan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten nika pripun kanane niki nek mboten sampeyan tumindak geger Karang Kadempel. Weh lah dalah. Ayo. Candak to. Kanthi cara kasat meripat balane Bathari Durga ora wani nrajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo nggunakake cara alus.
nyebar wadyabala jim setan priprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel. Malah Majlik Setyaki karo Kakang Harkaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaratke ming siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun. Nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk. Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liyer-liyer wae. Ket mau liyer-liyer saploke bar mangan mie ayam. Oh. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho, Gong, aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Hah, kae iki lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kali. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Tumeti Kang Supan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Icil-icil. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong, jarene wong tuwa mbiyen, Heeh. demit ki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ratus. Iya. Tak usah-usahane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh, kebacut mambu kok. Isih merem, Truk. Terus. Oke. Terus. Wis paras barang isih dipok-poki. Kaedan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Kaedan ora. Matur Bapak, Truk. Yo.
pripun enten napa, Den? Dek, aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala, menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancene iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku Nggih. wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. yo njaluk pangestu kek. Petruk Dalem, Pak. gareng karo Bagong tok jak njaga. Kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon Jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestake dawuh. Dawuh, Pak. Ngenteni rawuhe Bendara Mundara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestake dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiraning asta aning asta Arjuna wonten maring adal. Yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndarawati. Ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya.
Para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan karang kadempel mekaten Koko Prabu. Apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning karang kadempel. Menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging karang kadempel. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka. Stranane aja wujud nata Ndrawati kepareng paduka. Ayo derek nopun Kakang salin wujud. Aja wujud nata Ndrawati sawawi Koko Prabu kula derekaken. Wujud kaya ngene. Yen to awake dhewe nimbrung ana ing karang kadempel ing wis mosak masik. Merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kadrangan Yai. Koko Prabu. Ingkang rayi namung derek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake. Nimbrung gawe geger karang kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Iwang Pikulun jagat Girinata kowe karo pun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Ana sing ora obah cangkeme. Panggono sing obah memangan teten ana. Tak gedhit. Ayo ditokke. Ya, rada sesek. 1 2 3 ya. Wingi dolan nang tibu ning Gembira Loka. Mat. Minggu tok nek gajahe ana, ontane ana, munyuk-munyuk ana, sasak kewan, apa-apa ana, pengen praon ana. Pandulane ana pengen jajan cekake laku ciwa cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning Gembira Loka. Lho, sayangku karo kanca-kanca penabuh ngene iki. Mula apa-apa ora tau tak tukokke. Saking tresnaku anggere Petrus ngono ya manut karo uramane Petrus. Wingi dolane iki. Ah saiki sinden coba. Saiki diduelke antaraning sinden karo Wira Pradangga. Nek tanganku munggah ki
swara sinden tangru medun swara pira pradangga pindhahe manut tangane Petruk tak madhep rene. Ayo beda iki biasane tatanane ning kono sindene saiki pindah ning kene. Ning kono ya bisa bahaya. Aku ket mau teko dek ning angkringan wis tak sawang sanggane piye ya. Bulya kukuh bakuh disambung ril. Ya. Nek munggah wedok medun lanang. 1 2 3 ya. Wingi dolan nang Dimas ning gembira luka dina Minggu tone. Kajahe ana, ontane ana, Munyuk-munyuk ana, sasat kewan apa-apa ana, pengin praon ana, bandulane ana, pengin jajan jakae ra kuciwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu. ayo ning gembira luka. Sing kurang tanggap sing kalanang iki nek sing wedok pas terus apik. Sing lanang sok ting blasur ora. Coba olehku ngethok saya cendak. Ha, iki rada angel. 1 2 3 ya. Wingi dolan nang Dimas Ning gembira luka, dina Minggu tone. kajahe Ana, ontane ana, munyuk-munyuk ana, sasat Ayo, ah. kewan apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake ra kuciwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu. Ayo neng gembira luka. Nah, iki kompak. Angel lho nglatih wiyaga kaya ngene iki tenan. Nek ora tak karantina ora bakal iso. Pisan kas. Sing rada ngethoke rada cepet neh. Pemane wingi dolan nanti Mas neng gembira loko. Ya pokoke kudu iso. 1 2 3 ya. Wingi dolanan nanti Mas ning gembira luka, dina Minggu tone. Gajahe ana, ontane ana, munyuk-munyuk ana, Bos. sasat kewan apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen Ayo, ah. Jakahe aku ciwa, cah cilik muda-mudi lan sing Ayo, tilas ah. bocah pisan dina Minggu. ayo ning gembira luka. Ya aku sok ngene-ngene dhewe. Ora ajeg ngono kuwi soalé. Kadang kala sok mak ngene dhewe. Terus arep ngene ra sida dadi mek ngene-ngene. Ayo nyone ngapura. Seneng. Seneng aku seneng. Ana neno monggo dipun dawuhaken menika kathah sanget pamundutan susulan-susulan ingkang badhe kula aturaken. Menika wonten merah hina, ana caping gunung sing disuwun, ana podang apa? Podang kuning. Panyune Pak Haji Surbini iki sing kagungan kersa wah piyaine keras ning ya jar ngendikane para masyarakat iki pancen merakyat tenan. Mau ketemu aku langsung disaut tanganku. Selamat petang, selamat Pak aku. Wilujeng liring sambikala. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wah, keras. Piyai keras ning iso ndidik putra-putrane nganti iso dadi kaya ngono kuwi Pak Mas Paryanto ya mikul dhuwur mendem jero karo piyai sepuh. Ah, matur sembah nuwun. Ano, yo. Ano eno tak ngundang Kang Gareng. Matur sembah nuwun ya Reng. Tanpa upama. Iya. Dene penyayi Bapak Paryanto, Ibu Atun, Pak Haji Surbini lan garwa. Iya. Kepareng nimbali karo awake dhewe. Ya sak kamat-kamat ya, Truk. Iya. Acara apa ya, Tru? Hmm? Acara apa ya?
Kok suaramu cilik banget to, Kong? Iki ndase kisut e. Sirah kok kisut ora. Ayo ngomong dhewe-dhewe. Acara apa iki, Tra? Hah? Acara apa kampleng lho, Acara tasakuran. Waduh, genduren. Ora. Genduren ora. Tasakuran ya kuwi Pak Lurah Pak Paryanto. Pak Paryanto dadi lurah. Garwane DPRD Kabupaten Semarang. Edian. Ngono kuwi lho sing tak karepake. Lanang wedok mbangun bale wisma tur berkarir kabeh. Iya. Ora kaya Gareng RT kok bojone copet. Copet cengelmu kuwi ora. Oh, karo Mbak Yune kok sia-sia ora. Salah mben arep tak petok, Pak. Wedan. Dadi kae ketok gedhamu saiki ya. Asline kowe mbiyen njange bojoku to. Iya. Wong bojoku bekase Petruk. Oh. Wong aku wae Petruk, ha to. Anakku sing barep ki jane anakmu ya. Ora ya, wae wis meteng 3 sasi kok. Nek ora apa-apa aku isih keturunan 6 sasi. Wah, aku mung waton melu keturunan ora cah edian ora. Wah, jojo lambimu ora. Kene nggone piyai-piyai kene nggone santri-santri kok omonge kaya ngono. Kenyataan kok aku nek omong apa anane kok. Ah iya. Nderek mangayu bagya penyanyi Pak Lurah. Supaya masyarakat ya tetep manunggal ya to, Gong. Manunggal dadi siji. Aja nganti ana gep-gepan. Lho, sing wis-wis ya wis. Sing durung ayo disengguyung bebarengan mujudake desa ingkang reja ayem tentrem nir ing sambi Pitu. Sambikala, sambi pitu ki Wanasari. Sambikala. Ya, sing maune beda kaos, saiki wis ora ana beda Kaos. sing maune beda gambar, Ora usah dibedak-bedake saiki padha gambar. heeh. Sing maune pilihane beda, saiki Nyawiji nyengkuyung yang terpilih. Itu ateges iso lila, iso legawa. Ning biasane aja nganti kalaro cah cilik, Astro. aja nganti karo cah cilik piye. Cah cilik karo wong tua kadang karo pikirane malah jembar cah cilik. Lho iso. Kok iso? Cah cilik ae lho. Deloken, tutuk-tutukan watu nangis kabeh. Kuwi ora jotakan. Oh, Lecak jam 2 jam dolanan meneh do pasaran do bal-balan. iya. Wong tuwa ki mung kesuwaran elek-elek nengan taunan. Bener ya, Gong. Heeh, niru nek perkara sabar ikhlas niru cah cilik. Iya. Ngono lho. Iya, pancen ya kuwi bener. Karo tetembangan yo, Gong. Emah, Lah iya to. Iki gara-gara kok. Iki gara-gara iki tetembangan. Ana sing nyuwun caping gunung. podang kuning sik. Nek Pak Haji nganti duka. Iya, iya. Podang kuning sing kepareng nyekar. Oh, disuwun sik Mbak Elisa. Oh iya. Podang kuning sing kok gek caping gunung diaturake. Si ana liwong sing nyekar Prastiwi. Desane Kandangan. Wah, Bathi terus iki. Lah iya. Desa Bathi terus iki kene Kok Bathi terus? ngandang terus. Ngandang terus dengkulmu ora. Ya monggo. Katuran panjenengane Mbak Elisa or karo Salaso. Jumeneng apa kan? Jumeneng kuwi isih akeh penontone kok ya. Wedan. Nganggone kaya ngene itu. Ki nek obo wedang mung kari kopi ngono wis langsung teko dhewe. Ngisor Angkringan. wah iya. Kaya iso werna-werna. Angkringan ana, tempat nggo bunuh diri ana. Di tempat bunuh diri aku Kuwi kabel listrik kuwi. Heeh. Wis kira-kira koyo yoga ya wis bingung mikir rumah tangga. Tak aturi jumeneng. Heeh. Karo nggawa apa aluminium templeke dhuwur cicit mati. Malah ora lara kok. lah iya. Ning sukmane ora ditampa karo sing gawe urip. Ngono lho. Sing jeneng wong bunuh diri ki sukmane ngramyang, Go. Tak ora kok iso omong iki. Lho, kuwi nang kitab suci kaya ngono kuwi. Wah apa? Ora ditampa karo sing gawe urip manggon ning kayu watu pendak malam Jumakli wong dikutuki jaluki pesugihan kuwi nyawane wong nglalu. Oh ya wis berarti aku sok tak nglalu. Lho. Lah kok iso? Aku isih pengen sugih. Nyawa ora entuk sugih ora. Wis gek menang tak antel kowe iki ngomong ki Elisa kan nembang malah ngurusi ember kaya ngene. Ember kok jak omong. Ya wis kono ngejak omong telek kucing iki. Ya Mbak Elisa. Meneng, Mbak. Ayo, wah, ayo sinden milenial. Nggih.
Ngangge bawa? Nganggo komplit. Sing nyuwun Pak Haji. Pak Haji. Sapa ayo? Citet. Wah. Saya ora apal wi Pak Haji Surbini. Surbini. Ki bapake Pak Paryanto. Oke. Mangga. Nadyan wujud mung peksi Neno alus manis nangsa make wis liar-liar anggere ngene iki. Masa mingguan kula lono goleki si podang Kuning jenar jenar iki kuning jenar ki basane krama basane kramane kuning ki jenar. Wah, anak awak jenenge Jenar. Ning kok ireng. Ayo mbuh kok ya kuwi turunane kok. Ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo. Ya, kengko podang kuning tibake jaipong. Dangdut to? Heeh. Wah, ya mumpung kendange tak tukoke anyar iki. Waduh iya. Oh, to. Kok malah elek ya kendangane? Ha iya wis. Ya wis ben ora apa-apa. Dian larang ya. Mau anakku iki bar tuku kendang jaipong iki mung 3 juta. Iki kok 6 juta ya, Tru? Ha 6 juta didum cah telu. Wow. Wagiman Nur karo Denko. Wis senengane gawe masalah ora. Wagiman tukang cat mobil kok mbati kendang go ngapa? Ha iya ya. Yo, mangga. Esuk awan ning wis ora krasa.
Piye? Bisa ngotot ketangku, Pak? ingin Ayo, ngejak kembang